Damai tenang itu. Damai. Berapa Tapi oke nih. Aku nak mas kirim nih, kirim nak. Sip. Kehidupannya wong di depane wong Indonesia ngene iki, Bro. Tenang, damai. Teh, minum teh. Sambil lihat orang mancing. Pokoke damai-damai nang Indonesia iki. Iki bakal wedang. Iki wedangku. Bapakku kamu teh kae sing ngemil kacang ayo wae wis toh enak-enak wis toh isine iki dimete kincang ngono iki masuk bis iki wis gabah rokokane teng duwe jangkrik nang ngisine wong wes angel, angel, wes angel, angel, wes, eh, wes, ya, wes, ya, mana suara kang? Kisah permau adang warak. Hei, apa hari? Wah, komplit pokoke iki. Wes. Wah, yang urip Indonesia iki moyo-moyo damai wae, guys. Halo. Kaya ngene damai wae iki. Akhli, foto apa video? Selamat datang. Kadung di nyepake marek video. Foto. Mak. Alah iki gulane duit kuwi. Aku sik pingsan belum. Lah. Caco. Hancur iki. Kuwi Maman. Maman. Ya, yes, semua awan kan lagi tekor marung ya toh. Jan. Ya, dawet ginan mobil di sana. Ayo. Ayo. Wes dimulai lah. Lah, janane kayak ngene kira-kira. Nggih, nggih. Nah, ini gorengan bisa jenang. Eneng sate bite. Di bakule, bakule warung. Kacang rebus, eneng.
Ndok puyuh ya eneng wis pokoke komplit. Apa ora damai to lan aku yo nang aku. Krat. Wes, ngelak dombeni. Itu lanan pancing. Wes, urip nang Indonesia pae murang marung murang marung ngupang ngopi ngupang ngopi udang udut pokoke. Ngomong ili mbak kasan aku si ngopi lo ketanaman lu ya mas? Buatan. Lah kok mangan? Alah ganjel buatan. Ganjel. Sangat bunyi buatan kali kan? Siap. Mama apa mas? Sekolah mas. Oh sekolah. Lapu apa mas? Tak lapu lah. Cuar mang. Mancing ya? Iya. Iya toh, si. Cari arek kembang aja toh. Sama. Dolan kembang aja. Aku toh. Yo. Tak pome toh. Enggak. Ki kancamu nyapa nang lamun iki? Garuk-garuk. Kirahnya apa? Kembang ilang. Apa ora dilem yo ilang toh. Hilang. Langsung tuku neh. Mesti kena sih. Loh, yo toh jangkeng mata nih kena aku. Sampai. Loh. Mancing kamu enak ya sih ya? Enak kalau ada olahan? Iya. Kan lele, mancingan lele.